tapi alhamdulillah iso istiqomah itu luar biasa hal niki wow luar biasa sing hadir ini luar biasa kata sangat kalau niku dilalah ngerasa ini dari jamaah biasa seweneng aku jadi ya tuku kloso, tuku apa ini? plastik gila Sing tuku cacah Alhamdulillah ya rapatnya konangan uang Sayangnya saya mulai tidak dikawal-kawal bareng, jika saya tidak ingin melakukannya menjadi uang biasa, itu tidak enak. Lalu saya lalau ke sana, lucu. Saya menenggang, saya mengharapkan uangnya. Kalau saya merindu, saya langsung digerutuk, bergerutuk seperti itu. Langsung digerutuk, saya salaman. Kalau tidak, saya langsung dilebakkan dengan uangnya. Lalu saya lalau uangnya malah kan makan pecel barang <laughs> dilalah wong iki kenal karo aku kabeh wong ini pada denger-denger ya Allah ngipin opo to gus, kok cetuk wong biasa ini kulon ini gus novel delok njenengan wong sepuh-sepuh ini dalemi ini ku jadi tembrikan ini ku luar biasa ini, wayahol ini masya Allah, sampai ngajeng-ngajeng dalemi tiang, wong segang cuy ini cili, kulon ini durgut tinggu ini durgut awale kula konangan Habib sinten Kalau ini enggak akan, akan dimulai ini kalau enggak antum enggak mau masuk enggak akan dimulai wis sowani kula. Ken mlebet kula pengin teng mriki mengke. kula tak sowan mriku. Lah karena arep mulih niku wis degrutuk niku ya gak isa sowan. Dadi diparani. Sak durunge subuh diparani. akhirnya bingung tuku serban dadak, ngongkon tapi aku ngongkon yati tuku serban di maskeran enak panjalan di jamaah penak enak banget senajan kadang boyoan ya ta. E, sama ya ini kadang kan boyoan lho. tapi penak gayeng onok bakul seneng aku, enek bakul tuku tuku kopi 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 nentek ono tuku kacang Aku tahu eh, gampang luwe tiba wong ninggih gampang luwe gampang luwe aku ngrasakne yo pisanku iki aku ya Allah nikmat tenan aku jagung karo wong solo nikmat nggih ngeten iki lho Mas sing kula pengine ngeten iki sudah berapa tahun iki boten ate ngeten iki lingguhku kan mesti ninggen penak ngene iki disuguhi kopi suguh apa ngono karo sajerungi subuh ngrokok se ngono tahu wenang lekas ro wong delikne malah bakul-bakul asongan ya ke Sinti Teng kusik jam, kusik jam, kusik jam duduk-duduk, duduk tukaran diri ya ada kancahnya ya udur-uduran ada kancahnya, so, aku jadi malah kaya penak, penak tenang luwe, itu kacang di isuk sarapan apa, arem-arem ya soo enak tapi pokoknya penaknya ya kuih Nek Sangu Nek Sangu ya repot Lah aku awale ora digawani dhuwit karo cah-cahku. Dadi gawani dhuwit akhir sing mbayari masakan, tuku jajan jajanan Aku mek pengin tok. Lah ora nyekel dhuwit blas aku yo ngono. Goleki ning kopyah ora enak, biane an, dhuwitku ana ning kopyah ngono, ning celmpitan sarung ora enak. Kulo kan biasane nek lungai ning celmpitan sarung iki. Sampai karo ning nilai biane delokne. Kados lare pondok ebah Lah aku yo cah pondok. Raune ning selempitan kopyah pia ora enak, pianen dhuwit kuwi ning kopyah ngono, ning jlempitan sarung ora enak. Lha kula demlek dhuwit kula kan biasane nek, nek lungai ning selempitan sarung iki. Sampai karo ning nilai biane delokne, kados lare pondok e bah bah. Lah aku ya cah pondok. Raune ning selempitan kopyah ireng tak goleki kok ora enak, ora digawani dhuwit arec cacah iki aku. Dewe wayah mulehi. Wayah muleh aku sing seneng. mulai kok ده di, dikawal bareng mbuh pengawal kok ngendi ya gak ngerti aku. Mle wayu. Ngiri-ngiri-ngiri muni ngono no. Lah kok dhek e no abrak sampah. Bleng ngono. Wiene cara di video apik ngawal aku saking gupuhe. Ngiringan ngiring-ngiri. Ngiri, Dheke dhewe ora nyawang, no ndang sampah malek-malek. Eh jenenge cah ST kan ya nganyelne diguyu. malah diguyuh, hmm, karo golongan ini karo golongan ini jebar diguyuh, huh, ngiri leken wih <gulang> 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 buwi rombongan kan roh aku mbak celok uang itu macara roh aku di celok uang meneng ya aku lewi aku, aku nyalami sitok selesai jadi aku lebih banyak uang ini kepung oh oke okay. bek uang ngenteni lah aku yang jeruk ditawani pecel ya tak pangan gila ingkat bar subuh sampai jam 8 maca full maulid sintul duror masyaallah luar biasa energi niki kados ngoten niku salawat sintul duror mila panjenengan niku sing sampun istiqomah teng mriki monggo Insya Allah penuh dengan keberkaan nggih wong pas kol niku kula ning niku ya remeng-remeng nek sampean ning dalan ya remeng-remeng ngono -remeng tapi ayam kula malah bayangne apa ya ngene iki ya cacak wong-wong ning sor singon ning aspalke apa ya ngene iki rasane aku ya ngono. Kula kan bolak-balik pengin ngrasakne dadi jamaah suwi to aku. Ning wektuku full iki akhirnya ra kelakon. Lah wae isuk iso ngalami mau angkat mangkatku jam 02.00 dadi ya ngenteni terus jiber muni ngene. Paling rasane jamaah mate neng ngeten nggih jenengan iki lekasi suwimen no, no. su kapan kan ngenteni subuh nek ngono meneng. Engko no. yati mara-mara turu taklok aku aplok peng ngono. <laughs> <Iy, laughs> ngancani mah turu. I luar biasa ya. Seneng tiba dadi no, jamaah jeneng ndurgot aku. Ndurgot beber plastik kuwi 5000an ya Beber kuwi. Terus karo gayane ngomong nih, piro mang? Parkire piro kelarangan pora. ora? Jadi jamaah penak tenan. Lah dhewe iki dadi tamu undangan kan ora tau mikir parkir bareng. Iya to. Terus resiko, terus nyeleh HP ning dindi ora iso gretak detek ngene iki, wes engko sono ilang. Wah. Jan dadi jamaah ya antisipasi tok pokoke. Antisipasi. Terus kaya cah Oya gulungan iati ngunuk uwi, ngun enek wong wedok cadaran unu nyung mata keranjang. Eh, layo yali-yali ini. Eh, ngawur-ngawur ngunuk ngawur uwi. Tapi penak-penak. v nya itu dapat. V-Bass, Vy-Bass, hmm. s eh. <gulungani> Penak tenang tadi jamaah Oya jenengan. Ya Allah, mungkin-mungkin jenengan setoyos yang istiqomah teng beriki. dipun paringi sehat panjang umur lan mugi-mugi angsal berkah saking para masyayih wabil khusus Al Habib Ali Al Habsi. Alhamdulillah ya Allah. Di pengin maos ne panjenengan eh dawuh khususipun dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten nah, kitab Tanbihul Ghafilin. Kita kita wacane. Ya Dewi niku kan kadang duwe watak utawa sifat yang keras. Wong niku kadang duwe sifat, duwe watak keras. Leres to? Jadi biasane wajahe kalem wajah Wajahe kuwi mangkalem, cara wong wedok ya grapya, ya sumeh, cara wong lanang iki mang ya nyenenge, ya ra megelne. Tapi dia itu memiliki sifat dan watak yang keras. Nah, sifat watak keras nikuau dapat terpupuk ketika seseorang itu terus melakukan beberapa hal. Nah, milo, beberapa hal dari sifat dan nopo kebiasaan sing iso ndadekne sifate dengan niku keras kedah dihindari. Jenengan yo ora kadang kan jenengan yo kepikiran. Koyo aku ini yo? Watakku kok koyo ngene, aku ki disenggol titik namuk. Disenggol bojoku titik nesu. Omong ngono gagal paham. Aku ki padahal salah sing diutangi aku ning ditagih sing nesu aku. Biyen wayah utang wiso panyuun sewu sepindah silaturrahim kaping kalih ngaturaken salamipun Bapak ingkang sampun seda. do kaping tiga salamipun tanggi-tangi kaping sekawan kulon nyun agungpanggabunten nyun pinjaman sailase panjen dengan nyle malah kok barang ditagih ngouk mungkin merasa sudah pernah membantu pernah apa-apa pernah berjasa wis, wismah nesu danmik kan salah satu watak sing keras gitu watak tak sing keras kaya jenengan ya ngono nalikane tresno karo bojomu nalikane jik pdkt wajahmu bagaikan purnama wajahmu bagaikan pertengahan bulan kaya tanggal 15 ha iya to cara bulan ngono padhang cingglang aku bagaikan ngejlek apa piye Wis wis ra karuan pidatomu wis ra karuan barang kowe dadi bojomu ditakoni tok ngono lho. Kowe kadang wis berot-berot. Ya iki mangko ngendi to? Nyapo? Mendem nyapo? Nyapo tak tak Wes Wis pokoke disenggol titik kudu ngamuk, kudu nganu. Lah iki kudu kok benahe, roto garangan. Wabil khusus untuk para garangan baik yang live streaming maupun sing delok ning warung kopi. Ha iki kudu ngrungokne iki. Bocah sing tukang delok karo ngeslot iki lho. Ha. Biasane ning Sidoarjo kono akeh sing delok aku karo ngeslot ning warung kopi ngono. Wis akeh kui. aku. Tak survei. Nek ngditar ngene ndeloke sesuke biasane. Ha. Krana nek wayah rutinan ning kene bocah e. Nengkene, nabuh kadroh <laughs> nabuh kadroh, lah kentos seorang aja karena apa malahan buat puwaran ini karena apa malahan, jua tau sih bareng-bareng mah nyupiri aku mah kentos nyupiri aku lah kentos ngawal aku ya colun jepun anis tak omongi kabehnya mas kran. Lah kentus karo Yadi, lah cucakku iki gampang mlebu TikTok to. Malah ora maskeran. Ya wong penggah Titan. Wae kan maskerani kabeh nek perlu wajahe dilepo. <laughs> eh? Lah di aspal, di hotmic. Ora ngaji jek ning <laughs>